Ini Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus niki napa, langsung mawon nggih ngaos Al Ulama Al Mujaddidun. Mengke halamane diacak mawon sesuai wow dari Gus Idris, sesuai politik yang diinginkan. Politik nu sae, sing elek bodoni ini nih, nah politik itu sae. Iki kula terangno nggih balik politik kok. Politik ku sae. Sing elek iku napa? Bodoni ini. Ngeten kula sukani mukadimah nggih. Dados cara Ibnu Khaldun sing nulis Muqaddimah nih, terkenal lah, ulama ahli sosiologi ini sinten? Ibnu sinten? Khaldun. Itu menurut beliau ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Tidak ada nabi diutus kecuali dalam komunitas terkuat. Jadi kalau di Quraisy ya suku Quraisy. Quraisy dipilihkan Bani Hashim. Sehingga ketika para sahabat hijrah, Nabi diajak hijrah itu mboten mendesak. Dawuh beliau amma ana fafi mana'atin min qaumi. Kalau saya dalam lindungan kaum saya. Terus ketika Ammar didudui, Suhaib didudui, terus Sumayyah didudui, terus Yasir Abai Ammar didudui, disiksa itu Nabi boten karena beliau suku nopo? Quraisy. Jadi ketika kiai-kiai kontroversi kok Gus ini rada dimbarno. Nek ora Gus ya taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Ana kiai ora untuk kontroversi, ono paling nang Madura dianggap khilaf. Nek sing ora pati kiai ya taqabbalallahu minna minkum. Dan kontroversi itu kadang penting, tapi bukan dalam makna politik ya. Karena seseorang itu bisa tahu kalau ada sikap sing nyeleneh. Tapi orang nyeleneh sing aneh-anehan terus. Buatan, memang yang demi ilmu. Niki mukadimah pun bener. Aja ulang politik ini malah kula ulang deh. Karena la yanbaghi li faqirin ay yatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an atahu ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk. Kula mukaddimahi Al Ulama Al Mujaddidun ini kalian hadis niki nomor 14, nomor halaman di sini buat niki. Karena saya tidak pernah baca kecuali kitab yang tak lagi dengan Bang akeh video halamannya. Mukaddimah terus saya mukaddimah berarti mangke mangke. Ini udah dari mukaddimah. Gen kula halaman 10. Zawalul Ariqa dari judul Zawalul Ariqa fi hadzal asr. Ya, Zawalul Ariqa Pak. Apa itu sini? Sampun kepanggih Zawalul Ariqa. Nah, yang sampun ngomong. Sampun panggih nggih. Sing mulai hadis wa fi riwayatil Bukhari man atau ani mulai napa? Wa mislu iqamatil jihad fa innaha faridatun min faraidil Islam wa na'taqidu mun panggih nggih. Bi annaha madiyatun ila yaumil qiyamah walakin li ta'assuriha wa ta'adzuriha fi hadal asri ta'attalat faridatul jihad. Wa dzalika li adami wujudi imamin aw amirin fi hadal asri ya'muru bi junudahu bil jihad fi sabilillah wa yakunu junnatan baina yadayil muslimin kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal imamu junnatun, niku macane junnatun niku yuqatalu min wara'i wa yuttaqa bi fa in amara bi taqwallah wa adala kana lahu bidzalika ajrun wa iyya'mur bi ghairihi kana alaihi minhu. Ini kalau waca terus mon. Wa fi riwayatul Bukhari man ata'ani faqad ata Allah, man asani faqad asa Allah, may yutil amir faqad ata'ani wa may ya'sil amir faqad asani. Wa innamal imamu junnatun yuqatalu min wara'i wa yuttaqa bi fa in amara bi taqwa wa adala fa inna lahu fi dzalika ajran wa in qala bi ghairi fa inna alaihi minhu. Falam nazal nantadhiru zuhura dzalikal imam awil amir. Ini yang paling penting yang jadi pegangannya mas saya, termasuk mas saya Langitan, mas saya Sarang, Lirboyo, sedanten mas saya. Al jihadu wajibun alaikum ma'akuli amirin barron kana ufajiron. Wassalatu wajibatun alaikum khalfa kulli muslimin barron kana ufajiron wa in amilal kabair. والصلاة واجبة على كل مسلم برا كان أو فاجرا وإن عمل الكبائر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من أصل الإيمان الكف عمن قال لا إله إلا الله ولا نكفره بذنب ولا نخرجه من الإسلام بعمل. والجهاد ماض منذ بعثني الله إلى أن يقاتل آخر أمتي الدجال. لا يبطله جور جائر ولا عدل عادل والإيمان بالأقدار. Terus ngeten nggih. Kan sami sanate Langitan, Sarang, Lirboyo niku sami sedanten ya. Kula terangaken ya. Nabi itu inginnya umat ini itu masuk surga apa masuk neraka? Ndak dijawab. Sing jawab sing mboten ustaz mau nak keliru ben gak izin. Nah, sing ustaz ini kan urusan harkat dan martabat. Pokoknya alumni sing ra ngiyai, sing rodok bulat lah sing jawab, sing dadi engko nak keliru dadi Gus-gus Langitan, oh niku alumni sing goblok Gus, dadi khelae gampang no. Nabi itu inginnya umatnya masuk surga apa masuk neraka? Masuk surga. Terus Nabi pirsa gak kalau kebanyakan umatnya fasik? Maklaran, bodoni, pokoknya macam utang ra bayar, pokoknya macam-macam. Pirsa ndak? Pirsa. Lalu semangatnya Nabi ketika ada orang di luar itu diajak masuk apa yang sudah di dalam dikeluarkan? Oh, khawarit ya berarti. Semangatnya Nabi itu yang di luar dipanggil ke dalam apa yang sudah di dalam dikeluarkan? Yang sudah di luar atau sedang di luar diajak ke dalam. Sehingga hitung-hitungannya Ummul Barohin, Imam Sanusi itu berdebat kasar tentang masalah imanul muqallid. Sedikit politik ke situ. Saya politik ilmu, bukan politik bodoni. Tapi harus dengan politik, siasat. Imam Sanusi itu berdebat sedemikian kasar dan beliau cenderung imanul muqallid itu لا يقبل. Karena kurang ajar muqallid itu. Wong paling lugu, paling utun, paling goblok. Iku nak mbok takoki, kena apa kok nandur pari? Duwe alasan, ya masuk akal. Terus pematang sawah itu ya ditanduri, ditanduri telo, ditanduri kacang. Alasannya masuk akal. Tidak boleh harta sejekal pun nggak menghasilkan apa? Harta. Sing terkait kepentingannya itu masuk akal. Omahe dibagi bebek sapi, persane prospek. Jadi ora pawon tok tapi ngelahirno ndok, rupa-rupane bebeke sering selingkuh ngendok, pitike sering selingkuh ngendok. Artinya untuk urusan harta itu sepinter itu. Lho, wayahe Pangeran gak iso mikir. Gak kurang ajar, darani ra cerdas, nyatane urusan rentetan duniawi cerdas. Golek mantu ya mikiri santri Langitan sing duwe fisik ta ora, yo dipikir. Sing raine nggawa hoki ta ora. Sing lahire keliru tanggal ta ora, itu kan iya sedemikian detail. Itu awam loh yang lugu. Tapi bareng urusannya Allah. Wong aku anut kiai ra mikir. Itu kan kurang ajar. Urusan paling penting gak mikir, duniawi. Artinya mukallid yo ono kurang ajar. Sehingga cara kula nggih setuju ra ditampa, yo ono kurang ajar. Wong urusan Allah paling penting ra mikir, sing liyane mikir. Sama ndak bisa mengatakan itu kan wong lugu Gus, wong bodoh. Bodoh piye nyaratnya urusan duniawi bener ra karuan. Nah, tapi pada akhirnya Imam Sanusi itu menerima imanul muqallid hanya berdasar hadis. Niku Nabi ku berharap penduduk swarga niku pertama 30% atau sepertiga dari umat saya. Terus Nabi kepingin شطر أهل الجنة. Iku dihitung piye wae, nak muqallid gak dihitung itu jumlahnya ndak cukup. Nabi itu berkeinginan penduduk swarga itu terbanyak dari umatnya. Iku gelem ra gelem kudu ngitung sing fasek, sing muqallid. Mergo nak ngitung sing santri Langitan paling pinter, sing ora oleh boyong kiai ini. Niku jumlahnya hanya kemungkinan ora oleh boyong dua. Mulai ra prospek sing kene ae. Itu kemungkinan berdasar suudzon, no? Tapi ya mungkin, tapi mungkin secara teori mungkin. Neng kampung era prospek, potongan era nyali berjuang, isane mau monoton melakukan sesuatu, kurang inovasi, terus ra usah boyong. Kemungkinan kedua memang pondok membutuhkan. Itu berdasar husnudzon. Jadi boleh dua teori. Gini kira-kira mau bodoh santri ini, bodoh ra jelas ini. Akhirnya Imam Sanusi ku ikrar. Ya sudah, imanul muqallid diterima, imanul fusaq diterima, imanul fujar diterima, karena untuk menghitung biar jumlah itu terpenuhi, sudah tidak pakai logika. Nah, itu logika ya. Nah, terus kemudian yang dibangun Ahli Sunnah wal Jamaah, ya Ahli Sunnah wal Jamaah ngono wae. Nah, cara Pak saya takil tambah An-Nahdiyah wis mari ngapal kelompok 73 ngapal kangelan, malah ditambah-tambah malah ribet. Ya. Tapi ya ora apa-apa tambah An-Nahdiyah. Sesuai terus As-Sarkiyah bangsa Jawa Timur. Jawa Sarkiyah malah ribet. Nah, sehingga logika-logika itu yang dibangun juga, nyuwun sewu, berdasar siasah. Wong Islam nganti wani gagah ning Indonesia karena mayoritas. Sampai wong sing duwe pabrik terbesar di Indonesia, bahkan termasuk 5 orang terkaya di dunia atau 10 orang terkaya di dunia, wani gak nyalon presiden di Indonesia? Nggak berani. Karena non. Lho, nganti wong Islam dianggap mayoritas, ngitung sing gento-gento apa sing soleh tok? Nganti begitu menakutkan bagi kelompok yang lain sehingga ra wani nyalonno presiden apapun kayanya dia, berdasar karena umat Islam mayoritas. Dan itu ngitung Ustadz Langitan tok, semuanya dihitung. Jadi wong kudu di politik ora oleh ra dihitung-hitungan politik, tapi politik agama napa. Jadi ini penting ya, terus orang tuh biar ngerti. Nah, ternyata di balik hitung-hitungan politik ulama tadi, wa siyasatal ulama. Saya tuh punya kitabnya Syekh Abdul Qadir itu banyak sekali. Nah, sampai nang duwe ini Lujainudani karena itu ngerjekeni lah kemana. Nah, kalau nu kiai tenan, jadi duwe kitab Syekh Abdul Qadir mulai Al-Ghunyah, mulai Futuhat, mulai macam-macam. Sing mujma' alaih nusiba ilaihi, jadi bukan yang aneh-aneh, yang memang secara akademik nusiba ilaihi. Sampai saya saking senengnya ilmu itu, misalnya Ghunyah itu saya punya sudah lama, tak sinauni khatam. Nah, ini bukan urusan kulo sombong, ben santri Langitan itu anut lah, nak seneng kitab itu sinau khatam. Ojo munamuni seneng Mbah Fakih, rapal kitabe Mbah Fakih gak jelas. Kudu seneng kiai ini kudu tenanan. Kulo nu kitab-kitabnya Mbah Mun setengah apal, ya ben ra isin ae dadi murite terus. Karena banyak alumni yang ketika dikon zakati kangkung, zakati melon itu protes. Mergo ora sinau kitab kiai ini. Terus darani kangkung, melon itu jari zakat zuru. Iku rodok bedui itu. Karena sekarang itu ono fikih aneh, Gus Idris. Fikih anehnya itu begini. Orangnya itu pedagang, tapi mentalnya petani, atau petani tapi gayanya pedagang. Kulo nu gak ada konco akrab. Kadang dolan ngene kula beto Innova anyar. Kadang ngebis. Jadi baru Innova ngebis. Ngebisnya ora krana zuhud kados kula, pancen kere, pas ngebis ya pas kere. Nah, kula ngebis iku ora ya ora niat zuhud, ora niat ora hiburan. Niku mboten, anggere pas ngebis ya pas kere, pas gawe Innova pas sugih. Dia itu pedagang melon. Pedagang betul, pedagang melon. Setelah dihitung, nak kulaan dari pasar atau dari petani itu mahal. Akhirnya dia nyewa lahan, yo nyewa petani kon nandur melon. Tapi dia mentalnya pedagang. Jadi dia, sehingga misalnya panen raya melone wapik kok rego jatuh, itu tetap susah. Nak petani ra ora. Regane jatuh lah, nak hasil tanine bagus kan seneng diambungi mergo hasilnya apik. Seneng bangga deh ini sebab tangannya tangan berkah kan. Nah, cara kowe ngono iku iki bahtsul masail. Cara kowe iku ngono iku zakate zakat zuru apa tak pedagang? Nak kowe darani zuru, ngadepi problem iku gak kut. Tapi kena darani iku petani ya rodok goblok, wong mentale pedagang. Bingung kan ya? Daripada bingung ngaji wae. Dadi wong ngaji kadang niat elek. Sing bingung ben Gus Bak, Gus Koyo mau tak karek ngaji. Lha iku mental elek. Kowe iku santri alumni pondok, kudune padha-padha mujtahid, ora kok ngene iki modele, ora ngene iki. Enak wong liya mbok kon mikir karek anut. Iku ora takzim, ngel-ngelo kiai. Jadi ini kudu ngaji terakhir. Setelah itu gak ngaji nih. Kenapa gak ngaji nih? Wis alim Gus jenengan pun bar. Itu yang diinginkan para kiai. Mulane kabeh kiai santrine kon boyong mergo dianggap wis padha kiai ini. Terus riyen angger ulama kok diboyong gurune iku qad ana laka an tuftiya, kowe wis wae fatwa senajan to nyulayani aku. Jadi Imam Syafi'i ya gurune. Jadi riyen guru-guru riyen do jujur. Imam Syafi'i ngaji umur 13 tahun apal Muwatta, paham, bar ngaji 4 tahun, "Wis, Cung, ilmuku wis entek, kowe moro Irak ngaji ambek musuhku. Tapi wis mati musuhku," dari Imam Malik ini Abu Hanifah. Oh, musuh besar Imam Malik, gak tau cocok. "Tapi ilmune akeh, tetep oke ngaji." Wong wis gak ono, ngaji muridé Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Kon ngaji, dibiayai Imam Malik, disangon. Jadi riyen guru-guru riyen berjiwa besar. Kowe gak apa-apa beda mbek aku, tapi kudu alim sik. Bar iku gak apa-apa. Beda kok. Top pokoknya kiai-kiai dhisik top. Orang ini iki alumni jek anut. Lho, nak takzim tetap wajib, Bang, tapi nak madzhab itu karena tadi ada muqtadul hal, ada macam-macam. Saya teruskan. Sehingga kalau orang fasik itu nggak dihitung, itu maka umat Islam itu tidak banyak. Sampai wis saya tak takoi, misalnya Kudus, orang tahu semua lah kayak apa kayanya yang punya Djarum, kayak apa yang misalnya di Kediri, kayak apa kayanya yang punya gudang garam, kayak apa. Kepikiran nyalon bupati saja ndak. Karena tahu dengan jumlah mayoritas orang itu apa? Muslim, pasti tidak akan memilih yang selain ini. Bukan urusan sara atau urusan apa, tapi urusan memang politik itu yang menang yang mayoritas. Bukan, bukan kita, bukan masalah urusan sara. Tapi pertanyaannya, mayoritas itu ngitung siapa coba? Ngitung sing soleh tok, sing iso maca Wahab tok, apa semuanya dihitung? Ngitung sing sholat tok, apa termasuk sing lam yusolli wa lam yasum? Nah, itu berdasar logika. Kemudian ternyata secara riwayat ma'a kulli amirin barron kana au fajiron. Bacanya bukan birron tapi barron. Memang bahasa Arab itu agak aneh. Kalau maknanya bagus di masdar itu birrun, yang di walikane barron itu daratan. Tapi kalau di isim fa'il apa? Barron. Barron maknanya, jadi bacanya bukan birron tapi tetap apa? Barron. Karena sudah dihitung sama Nabi. Jadi kamu harus menjaga agama ini. Jihad itu pokoknya menjaga, tidak harus perang. Karena jihad dari kata jahada jadi jihadan wa juhdan wa jahdan itu sama-sama sama. Wah, nak masalah lughat sementara anut kula, sampai nalimi koyo kula. Karena kula belajar kamus itu ya nganti mati-matian tenan. Jadi kula belajar kamus, ya belajar syarah. Kadang ning kamus mau jahdan tok, ning syarah jahdan juhdan. Nanti kalau mbek Kiai Jawa ya bingung, kadang khiyarukum fil jahiliyah khiyarukum idza faquhu, ono sing maca faqihu, ono sing maca faqahu. Karek glayar-glayaranan murite. Tak delok teng kamus iku al afsah faquha. Tapi wong maca faquhu ora enak. Akhirnya diwaca faqahu. Tak takoki kiai ini, kok faqahu, Bah? Luwih gampang. Ono sing maca faqihu, kok iso spekulasi. So kaya anggar kena. Jadi Kiai Jawa itu lucu, nak lafaz terkenal ora keliru. Misalnya doroba ya yadribu bener, nasoro yang jajal saiki samila, ayo terusan apa? Ayo, engko samila. Ah, mesti ana sing maca yasmulu yasmilu, ora konangan wae, wong lafate ora terkenal. Tapi jelas secara kamus itu samila yasmalu. Tapi yang gak terkenal mesti gloyor. Ayo nasoro. Ah, mereka terkenal. Saya nak jaroha. Nah, ayo, kowe nak yakin berarti yo ngawur. Wong ora tau, maksudnya ora maca kamus kok yakin ngono, maksudnya ngawur. Ayo kowe kira-kira nak maca mudhari'e yajrohu tajrihu spekulasi apa an ilmin? Ngaku wae, ngaku ora usah. Modho santrine wae kok. Kulane. Kulane ngoten. Nggak Mulane wong wong iku kudu, mulane kula niku niki kula mboten niat sombong. Mau niat sombong ra lah. Ben mbok saingi. Maksudnya ben sampean ngerti, ilmu itu tidak gampang. Nah, jihad itu seperti itu. Jahada ya jadu jihadan jahdan juhdan. Maknanya bathulul wus'i. Nah, sehingga misalnya begini, sama tak bedheki. Anda berkebutuhan Indonesia itu banyak yang sholat apa enggak? Enggak, jawab satu-satu aja, ini latihan isi. Anda berkebutuhan enggak orang Indonesia banyak yang sholat? Ya kan? Berkebutuhan enggak ada sarana sholat yaitu masjid? Ya. Pertanyaannya, bisa enggak alumni Langitan, Sarang, Lirboyo semudah itu bikin masjid di Papua? Enggak mudah. Tapi kalau pegawai negeri. Beberapa habaib kiai kalau di Papua pasti yang nyambut itu khodam karena keamanannya lebih terjamin. Saya sering punya tamu dokter, muhibbin dokter, tentara. Itu kalau cerita ke saya ini dokter seperti ini. Pertama ada musola di daerah ini itu gara-gara kami. Kami dokter, rombongan dikirim ke sana, bikin puskesmas karena kami muslim berkebutuhan musola, dibikinkan musola oleh negara. Akhirnya apa? Non muslim sana bisa apa? Ngadepi petugas negara. Dan aku ujuk-ujuk neng Papua terus keturunan putih ngalor ngidul, keturunan ireng terus ngalor ngidul, kemal kemul. Wis dianggap misionaris. Udah misionaris udah harus Kristen kalau bahasa mereka. Misionaris ya orang yang bermisi, itu disebut orang sama tersinggung. Iya, aku Islam darah misionaris. Misionaris itu sebenarnya, misionaris itu bahasa umum. Kesulitan nggak kamu? Tapi kalau begitu juga di Inggris, di Perancis, kamu ujuk-ujuk santri langitan di komunitas di masjid ning kono, izinnya saja susah karena wilayah publik. Tapi kalau kedutaan di Rusia itu ada masjid besar, di Irlandia, bahkan di negara yang sangat ekstrim Kristennya itu banyak masjid. Yang bawa apa? Duta besar Indonesia, duta besar Turki, duta besar Arab, karena mereka mitra negara dan berkebutuhan masjid karena mereka Muslim. Nah, lalu kekuatan aparat negara ini kamu abaikan hanya karena menurut mereka kamu, hanya karena menurut kamu mereka itu fasik. Paham ya? Lalu kekuatan sebesar ini sering oleh Islam yang keras diabaikan begitu saja karena dianggap itu fasik. Coba kalau mereka kamu rangkul. Dan ini bisa jadi kekuatan Islam. Pertama ada masjid di Papua, ada masjid di NTT, ada masjid di Irlandia, di Inggris. Rata-rata yang bawa itu negara. Kedutaan kan berkebutuhan masjid karena duta besar dari Arab Saudi, dari Indonesia. Begitu juga kampus di Inggris, ketika banyak mahasiswanya Muslim, duta besar mengusulkan supaya dibikinkan. Nah, kita harus ngitung itu. Dan ini namanya amir. Negara itu anggap saja bahasanya amir atau apalah. Nah, dan Nabi ngendikan dalam kiat-kiat mempertahankan Islam, kamu harus والجهاد واجب عليكم مع كل أمير برا كان. Intinya yang fajir pun ini aset untuk jihad. Dong nih. Jadi ya tak terang riwayatnya, umpamanya niki hadis dawuh Nabi, ya tak terang logikane. Daripada amir-amir ini mbok putusno, mbok statusno, oh, ora tau ngaji, cewek ora iso, ora usah mikir Islam, tak pikir aku ae. Lah kowe mikir nggawe masjid ning Irlandia aku piye? Wong kowe ra diusir mertua wis seneng. Gus-gus latihan ngiyai, ora konangan diutang wis seneng. Gus-gus sing lagi latihan iku ora konangan diutang wis seneng. Sepeda kredit, mobilnya kredit. Tapi kalau negara, meskipun nyuwun sewu sebagian pejabat mungkin sebagian itu nyuwun sewu fasik. Tapi atas nama di komunitas muslim pasti bikin masjid. Nah, contoh ini dewe mungkin ra sholat. Coba departemen mana di Indonesia nggak berkebutuhan masjid? Karena rata-rata aparatnya muslim. Ya daripada ini tidak menjadi aset Islam, mendingan menjadi aset Islam. Sekaligus kita juga iman beda Nabi الجهاد واجب عليكم مع كل أمير برا كان أو فاجرا. Jadi kamu jangan angkuh hanya merangkul orang-orang yang baik. Wong Nabi dhewe wae ngendikan برا كان أو فاجرا. Jadi kalau mohon, nah ini riwayat sangka Kanjeng Nabi dan guru-guru kita juga merangkul siapa saja dalam tradisinya. Kulo nggih roh Kiai Fakih, wong kanca akrabe bapak kula, sering gejul-gejulkan wae bapak kula. Niku wis tamu sapa ya ditampa, bulet setengah bulet ya ditampa. Kula di guru Mbah Mun tamune macam-macam, bulet setengah bulet, wali setengah wali kabeh ditampa. Karena ini aset napa? Aset. Jadi ngaji itu dielmoni. Tadi ada ilmu politik tadi itu. Kalau nggak dihitung, itu jumlah kita mungkin malah kalah terus. Andai kan kita menghitung orang Islam yang soleh saja sama non Muslim, bisa saja banyak non Muslim. Kalau yang dihitung yang soleh saja. Ayo, soleh ukurannya apa misalnya? Sing sholat, sing poso, soleh. Tapi rata-rata soleh itu melarat. Lah melarat itu mesti tarkul wajib. Mungkin jalur faseknya lewat nerlantarno istri. Gak sido soleh kan? Pasane bagus, zakat zakat ora tau zakat, melarat ya. Gak sido, gak sido. Ngono-ngono iku. Tapi iki kan kiai lah kudu golek-golekno dalil kanggo napa? Umate sing fasik-fasik ini. Mergo sing fasik dhewe ora roh dalil ngono. Jadi golek-golekno lah itu. Dong ya. Makanya wali-wali ku yo rodok kacau asline, tapi memang wali ku nak pas majdub. Nak kowe kan majdub modus, majdub tenan. Majdub tenan. Niku nak donga ning raudhah iku kuwajo tenan, tapi wong wali ya. Kula nate maca. Ya Allah, saya berdoa di sini. Minta supaya jadi orang baik. Pun terserah jenengan. Jika saya jadi orang baik, surra habibuk, maka yang senang kekasihmu. Dan jika doa saya engkau abaikan, saya jadi orang fasik, surra adu, sing seneng musuhmu. Rupa-rupane setan, nek dadi wong fasik kan sing seneng setan. Pun terserah jenengan ingin menyenangkan kekasihmu atau musuhmu. Wah, iku mandine pol donga iku kan koyok teror kan. Wah, Intimidasi. Jadi wali ku ya, tapi kudu jadab syaratnya ya. Maksudnya sama, makanya Habib-habib yang alim itu sering cerita ke saya, ya kiai-kiai yang alim, kiai-kiai yang ya kenapa saya nambah yang alim itu ya karena memang kebetulan waqiatul hal itu yang cerita saya Habib alim. Meskipun kita hormat semua Habib, kita hormati, tapi yang cerita ini kebetulan ya sama kiai itu juga yang cerita kiai alim. Meskipun semua kiai kita hormati, kadang-kadang kiai kan ya sudah tidak belajar lagi. Kok sampean kan ya kiai sing alim-alim nih. Tapi cara kon dalil koyo kula kan ya mikir maksudnya. Ketok. Nah, kula kan kiai aktif, jadi maksudnya itu ya kiai ya mulang, wis. Dan ilmunya kan terbarukan terus. Nah, sing ini kan wis ribet ekonomi itu potongan-potongan ini. Dihajar ekonomi, dihajar istri, dihajar macam-macam, BPKB dan apa sebagainya. Jadi, kita mengaji ke sampai lah. Itu ada orang ekstremis itu menjadi tobat tuh gara-gara dicerita itu katanya ketemu Imam Sa'rawi katanya, tapi nggak penting lah. Misalnya ada Imam Sa'rawi ya siapa saja. Singkat cerita ada sekian orang maksiat mau dibom. Cerita ini di Mesir katanya. Tapi Muslim. Yang maksiat itu Muslim, yang mau ngebom juga Muslim. Ditanya, lau matu hina kanu asawaha wa rasulah, asawaha wa rasulah pakai jamak. Itu aina masiruhum. Kalau mereka mati dalam keadaan maksiat, aina masiruhum. Ya ilan nar, karena mereka mati pas mabuk. Terus ditanya sama Syekh Sa'rawi, kata cerita itu, tapi saya tidak tahu apa Imam Sa'rawi benda. Akana dzalika muradan nabi amla. Wong Islam mati mlebu neraka iku sing diinginkan Nabi apa ndak? Ya ndak, Nabi inginnya semua masuk. Ya sudah, jangan dibunuh, ditunggu tobatnya biar tobat. Nangis si orang yang garis keras ini, terus dia ngaji sama ulama yang jadi pertanyaannya pinter, kalau mereka mati ketika maksiat, aina masiruhum, mereka kemana? Ya ke neraka. Dan kalau mereka ke neraka itu akana dzalika muradan nabi amla. Ya ndak, muradun nabi ya kepengen ingin di ya sudah ditunggu tobatnya, jangan. Makanya Anda ikut berproses menobatkan mereka. Gas tobatlah. Maksudnya nazir ya nazir, tapi ojo ngrasa kumaluhur. Ya iku sing ning kitab napa Al Ulama Al Mujad. Kula kan mau nyarat mahasinuhu masa. Misale ke kiai alim terus tawaduk. Kula teng donya mboten gadah napa-napa. Akhirnya kan santrimu malah mikir. Iki kiai ku kelar mah. Malahane ning Quran iku niki betapa pintere pangeran, pintere Quran. Nak ngandani wong-wong ayu fala takhda'na bil qauli fayatma alladzi fi qalbihi marad. Takhda'na iku sangka masdar khuduk, khuduk iku sopan. Wong-wong sing ayu iku nak omongan aja khuduk nemen-nemen, aja sopan nemen-nemen. Engko nak sopan iku pikirane wong lanang sing ngeres. Ngomong modal. Nah, dadi iku artinya kadang ra sopan iku penting. Tapi nak sing elek kudu sopan, gak sopan gak payu. Gak sopan gak payu rabi ya. Nek sing ayu kesunatane iku pancen rapati sopan. Ben memupus harapan. Lho, yo ana ilmune, ngono iku yo ana. Wis ngandel aku lho sementara iku. Engko nek Salim lagi goodbye, mun Gus, ora usah anut jenengan, padha mujtahidin. Ya saingan gak apa-apa, urusan ilmu bagus. Ilzam jama'atal mu'minin wa in kanu usatan fasikin. Wa aqim alaihim al hududa. Misalnya santri nakal ya mbok takzir. Bulat ya mbok gundul. Oke, gak apa-apa. Tapi dawuh Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, la ta'azzuzan bihim, tapi bukan karena kamu merasa lebih terhormat, wa taqri'an lahum. Ya sudah, kamu nakzir itu bagian dari prosedur pondok. Kamu jangan merasa kumo luhur. Lha bocah senengane, nyuwun sewu, nakal. Nak ning pondok nakal ditakzir, kok ora pindah terminal iku wong top. Mbok sekali-kali muji dong. Keamanan pondok do sidang, sekali-kali muji. Bar nakzir, Anda saya putuskan sebagai orang yang top. Wong muakalem ngono kok milih ning pondok. Mulane sing tegas-tegas tak kon tobat mesti tobat ilmu, mboten tobat ra nakzir, mboten, tetep nakzir tapi tobat ilmu. Lu coba tadi yang yulaqabu khimaron, wong senengane mabuk kok senengane awur Nabi, padahal mbek Nabi ditakzir. Tapi dia ora iso memalingkan pandangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lu mestinya dia kan milih agama yang tidak memasalahkan mabuk. Mulane bener Imam Ghazali, falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Ngaji tuh semua. Awas nek gak ngaji. Enak agama menurut saya mbahmu ora iso. Agama menurut saya, agama menurut Allah dan Rasul. Jelas ning Quran, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim wa safawu bi annahum asrafu ala anfusihim. Tapi Allah manggilnya apa? La taqnatu mir rahmatillah. Allah manggilnya apa? Wa anibu ila rabbikum, ayo kembali kembali. Allah saja yang Tuhan sing dimaksiati ora Allah. Iku wae ora ngongkon metu, tapi ngongkon mlebu. Bocah kok angel terangno. Awas. Mboten, iki santai mawon. Wong sanate Sarang Langitan kuwi padha mawon, sami sedanten. Dadi kula niku mboten kok santri Sarang beli Langitan, mboten, tuwa kula lah, paling gak umure kan tuwa kula. Wong kiai jenengan kiai duwe kancane bapak kula, Mbah Fakin kanca akrab bapak kula. Sering goncengan ontel niku. Angger ketemu ya gojlok-gojlokan. Tak jare bangun. Aku kiai ngiyai guyon terus sak maca kitab. Ya ana kiai sing nyalahno. Kula niku jek menangi murid-muridnya Mbah Bar jek do sugeng. Jadi kadang-kadang nggih gojlok Mbah Mun. Ya karena kanca lah. Mbah Mun ngaji kan guyon terus ya sowan teh. Ana kiai sing khusuk kan rodok komplain. Ya sing komplain ya rodok sing sak level. Ngaji kok guyon terus, jawabe Mbah Mun lucu. Aku isih guyon mergo ora mikir terkib. Lah nek kiai-kiai isih mikir terkib ya ora kok berguyon. Lha sampean maca kitab ilmune pas-pasan, roh kitab wis runtusen. Artinya kiai sing kok berguyon itu karena tidak punya masalah dengan terkib, dengan bacaan. Mulane iso. Ayo kang-kang sing mluwete lah, sing biasa guyon lah, kon mulang kitab. Langsung khusuk. Apa meneh sing ngrungokno wong alim, wah mriyang. Jadi maksudnya cara bangun, wong jo geman nyalahno kiai sing guyon. Wong kiai wani mulang guyon wis masalah terkib selesai. Ya aja muji sing ra guyon, iso wae ada masalah dengan terkib. Maksudnya kan isih. Maksudnya ku ya ora terus suudon gak, tapi mbok ya ora usah saling nyerang ngono lho. Maksudnya ora usah saling tuduh. Dibiji tawaduk nak ngaji anteng, jebule pancen mikir. Lah sing guyon jebule ilmiah, napa? Kula nu eling dawuh bapak-bapak nu seneng guyon. Ngaji ku kudu guyon. Sing ngaji wis do bingung utang. Teko ngaji mbok jak bingung meneh, bingung ping pindho. Ini artinya sing sawangane kiai guyon ternyata an ilmin kuwi amdan mboten sahwan. Rata-rata kok sampean wis brek masalah ta durung? Wis brek kan? Wis ngono bareng ngaji diteror meneh. Mondok Langitan suwi, wong tengane rapati. Wah kan bingung ping pindho. Tapi bareng ngaji fasek lah dipuji kan seneng. Lah ya wong iku gak mesti, mesti cerita. Kula jeling betul dawuhe Bapak Mbah Mun. Kiai kudu ceria, nganti wong maksiat golek kebahagiaan. Maka ngaji itu harus bahagia. Bahagia paling gampang wis guyon, wis gampang. Tapi ya aja sing ora bakat ya ora usah. Wong ora bakat guyon, guyon yo saru. Ya maksudnya wis biasa ora usah ngukumi wong liya, ben kul ya malu ala syakilati sesuai potongan masing. Wong tange akeh nek maksa guyun malah sinis kan dadine. Guyune wong sumpek iku dadine kecut to. Ya niki dadi ilzam jama'atal mukminin wa in kanu usatan fasikin. Terus dawuh meneh ngene, kenapa kiai-kiai itu kalau nyuwun sewu diundang koruptor, diundang fasik tanggane kok tetep teko? Dawuh Abdul Hasan Asyadili ini, kul min ta'ami fasaqatil muslimin wala ta'kul min ta'ami ruhbanil musyrikin. Jadi dari awal memang dapat nasihat kul min ta'ami fasaqatil muslimin. Kena diundang wong mukmin sing fasik-fasik dikon mangan ya semangan ae. Karena kadang-kadang kita ini apa ya? Sok suci ramangan tapi kayak keceblok dosa ning suudzon. Malah nek cara muin, muamalah biman aksaru malihi haram tetep boleh, iso wae sing mbok pangan pas tepaan halal. Ora usah sok suci, ya wis diundang tangga sing terkenal korupsi, mbok terkenal maling, ngono wis kiai-kiai rata-rata ya rawuh. Mergo barokah baik ini tertanam di hatinya orang itu, kapan-kapan ingin jadi baik. Tapi nek wis menanamkan permusuhan, aku mau diundang koruptor, diundang maling, mari mangan haram, menanamkan akhirnya dia tidak punya rencana tobat, mergo roh raimu iku wis ora seneng. Lho iki ngaji tenan ahli sunnah wal jamaah. Apa perlu tak tambahi anak dia? Jenengan tak tambahi ya, tak tambahi. Napa? Asarkia. Sing basa Jawa Timur. Wong kudu mikir. Sampeyan tak ceritani. Kenapa Rasulullah tetap rawuh di acara pemakaman Abdullah bin Ubay bin Salul? Kayak apa munafiknya dia? Ra trimo munafik ketuane. Nabi rawuh. Bahkan ketika keluarganya minta jubah yang dipakai Nabi, mau dipakai kafannya siapa Abdullah bin Ubay, Nabi dikasih. Nggak gitu saja, minta supaya nyun sewu diidoni, supaya untuk barokai riku Rasulullah. Kayak apa? Nabi mau datang dicegat Umar, maka anak kaya Rasulullah alam tazkur ka Allahu kadza wa kadza, pun Nabi ora usah rawuh. Cangkem elek wong ngene-ngene. Tanah anni ya Umar, anni ya Umar, kemana cara Jawa wis mire Umar aku tetep teko. Meskipun akhirnya pas dekat kuburan ana ayat wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabri. Tapi aslama min siratihi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alfun min ahli baiti. Gara-gara Nabi terlalu simpatik, keluargane Ubay udah Islam kabeh. Wong kok apikane ngono. Dadi wong kok apikane ngono. Kaya apa dimangkelno Abdullah bin Ubay tetep rawuh ning acara pemakamane. Lah padha, rata-rata maling koruptor Indonesia berhenti di dia, anaknya sudah ndak. Mergo gara-gara gak kecewa dengan kiai selalu ngomong wis cung bapak tok sing maling kowe aja. Bapak tok sing nakal kowe aja. Karena ndak pernah dendam atau trauma dengan orang-orang baik. Lha iku sirine kena apa kiai-kiai kita iku lunak mbek wong fasik, lunak mbek wong macem-macem. Karena agama ini limang kana yarjuwu, bagi yang selalu punya harapan. Kaya apa wong kafir Mekah nglarani Kanjeng Nabi diberki gunung. Jawabe Nabi piye? Bal arju ayukhrijawah min aslabihim ma ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Mungkin bapak era Islam tapi anak putune Islam. Fakana Abu Bakr lahu waladun namane Ikrimah, Abu Lahab dia anak jenenge Barroh, Darroh kabeh do Islam. Coba kalau misalnya kayak di tonggo wong nakal, diundang kundangan rar teko, ketemu suwinis, kowe besengut. Hubungannya dengan orang soleh ini hubungan kebencian, maka dia tidak punya rencana tobat. Dong yo. Dong yo, sepakat ya? Mawas. Mboten iki ngaji padha alime dadi kudu ana konsensus. Maksud sampean ora percaya ngono ora apa-apa, tapi aja saiki kapan-kapan ae. Maksudnya nah aku cek mbak agam luwih alim sementara percaya. Engko nek wis mbok langkahi ya wis gak apa-apa mbok tinggal. Meskipun ketoke ya rada-rada mukhal lah, tapi cek ya tapi. Nah, mungkinnya tetap mungkin lah, jenenge dunya napa? Allah yaf'alu ma yasya. Tapi ya tetap falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Ya dipikir dhewe lah gimana nih. Ya terus niki jelas ya. Suatu saat ada orang yang datang ke ini, saya masih nyarahi kitabnya Mbah Mun kan, beberapa alumni Anwar juga ingin saya mensyarahi, tapi saya merasa tidak ahli karena waktu ya. Tapi tetap saya syarahi secara lisan. Jadi saya hampir tiap acara di Sarang, beberapa alumni ke sini ngaji, tetap tak syarahi. Artinya tak syarahi itu yang dikatakan Mbah Mun tetap tak carikan syawahid. Tak carikan apa? Kayak ini kan saya syarahi lewat kitab Tobaqatul Kubro karangan Imam siapa? Sya'roni. Bahwa yang dikatakan Mbah Mun itu sama dengan yang dikatakan Abul Hasan apa? Asyadzili. Karena ya sama lah. Nah, nanti kalau syarahi kurang dan itu sudah di ACC alumni Langitan angkatan 2000 2000 sekawan. Wah, kondang. Wa rajjaha hadzal qaula khiriju apa luar. Suatu saat Abul Hasan Asyadzili, ada pemuda datang ke beliau terus gerutu. Gerutu itu gremeng. "Wah, kampung saya banyak maksiat, kampung saya tuh bejat gini-gini," gerutu. Seakan-akan dia itu tidak siap kalau di bumi ini banyak apa? Maksiat. Singkat cerita, Abul Hasan Asyadzili ngendikan begini. Wa kana yaqul man ahabba alla yu'shallahu fi mamlakati faqad ahabba alla tadhharu maghfiratuh wa rahmatuh wa alla yakuna nabi sallallahu alaihi wasallam syafa'ah. Kowe seneng dunia ora ana maksiat. Berarti ki kepengin maghfirah Allah ora ketok. Terus syafaatin Nabi apa mbok nggurno. Jadi ndak, ini bukan bela orang maksiat, boten. Sekunane kuno wong soleh-soleh dhisik iku boten anti wong fasik. Karena orang fasik itu kita bina, bukan kita usir. Itu aja. Kalau mau ini tok tujuannya, aja sampean kok nyimpul, "Gus, kok bela wong fasik." Ya bela kowe kok malah kira gelem bocah kok kadang. Lha rumangsamu, Wak. Ya kan wa inna katsiran minan nas mesti lafasiqun. Kita kan mayoritas kan. Kalau piyambak nganti saiki nggih ngrasa fasik. Sapa sing ora ngrasa fasik aja? Setiap doa kita ngomong piye? Rabbi inni dzalamtu nafsi dzulman katsira. Nah, cari manai malah kon ping pindho dzulman katsiran kabira. Wala yaghfiru, kan kabeh wong nak donga yang ngaku zalim. Senajan to malaikat ngendikan wis ros, ora usah ngomong-ngomong. Gaya ngaku wis roh kabeh sak langit aku iku. Jadi intinya gini ya, cobalah dipikir ulang ya. Jadi sa'alime Imam Sanusi sing ahli napa? Logika. Iku akhirnya nerima imanun muqallid berdasar keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keinginannya Nabi aksaru ahli jannah min ummati. Nah, kalau min ummati ini hanya ngitung yang soleh, itu jumlahnya enggak banyak. Lha mergo wong soleh sing min tarikil tarkil manhiyat itu mesti jebloknya di tarkil wajibat. Wis tak jamin. Kowe ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, ora tau demenan. Terusane piye? Kiaimu loro ya ora nyumbang, ibumu loro ya ora nyumbang, masjid dibangun ora nyumbang. Mesti jebloke ning tarkul wajibat. Kowe tarkul manhiyat tak puji apik, kowe ora tau zina, ora tau demenan, ora tau korupsi, ora tau tombok. Tapi di bab tarkul wajibat ya apik pisan. Kiaimu loro mbok buarno, mbokmu loro buarno, pondokmu mbok bangun. Jadi jalur faseknya jalur apa? Tarkul ada saja, untuk jalur fasek itu ada. Kadang-kadang wong harus ninggal dosa kan rumangsane wis paling apik. Jare sapa? Wong tarkul wajib dosa ta? Dosa. Kandhani kiai ini loro wis Fatihah ngono tok. Ning rumah sakit itu bayar, Dul. Aneh-aneh iku. Jadi angger soleh iku tarkul manhiyat, biasanya jebloke fasik nih tarkul wajib. Nah, apa lah. Nah iya, artinya tetap wa inna katsiran minan nasi lafasiqun. Mau istiqomah jadi imam masjid nganti tua, ya apik istiqomah. Jebloke ning apa? Ora ana kaderisasi. Mulane kiai sing alim sing terkenal ya kudu ana sombong sithik-sithik, tapi sombong sing dielmoni. Ada dua kiai debat, kula nu menangi. Gejolakane Mbah Mun kalian Mbah Sahal. Sing sama-sama murid Mbah Zubair, sing sitok murid plus putra, sing sitok Mbah Sahal. Gejol-gejolkan kira-kira ngene maknane, pokoke simpul dhewe mafhume ngene. Kiai gede nak diundang acara cilik apike teko ora? Jawab. Nah, teko kan berarti merakyat apik, tapi mahjubno kiai lokal. Mbok yo wong bagi-bagi rezeki lah. Jadi untuk pujian merakyat tapi jeblok mahjubno wong. Dong ya. Sepakat ya? Tapi nak kiai gede diundang acara cilik ora tau teko, nyuwun sewu kena keterusan ya ora tawaduk. Jadi gak bisa hidup, gak iso, tetep mahasinuhu masawiyah. Lha kiai gede diundang acara cilik teko terus ya jare kiai kampung kono. Gus, Gus aku keduman nopo kan mesti ngono. Mbok yo wong ku mikir. Bagi-bagi ya wis pinter. Pinter lah dijak merayat. Tapi misalnya ra teko terus yo sawangane iku piye ngono kok. Ya kalau-kalau teko. Wong kula bolak-balik diundang manakiban tiyang. Ya ora ndok wong sugih ning desa sebelah. Ora teko. Mergo nganggo ilmu bagi-bagi. Lha iku gang rong dina, Gus. Kiai ini teko niku matur nuwun Gus, jenengan ora teko jare. Atuk kula mboten lakon. Setelah aku teko mahjub yakin jare. Maksudnya ya iki guyone padha santrine, santai mawon iki dadi niki guyon kok sampean anggap manhat nggih monggo, sampean ranggo ya selesai alimin ayu qalida aliman akhir. Iku ora kudu anut kula tapi ya rada kurang ajar lah nek ora anut ngono. Rontok tok maksudnya mboten. Jadi apa yang dilakukan Mbah Mun, Mbah Fakih, tamu macam-macam ditampa, wong macam-macam dibina, iku kabeh an ilmin wa an bayyinatin. Ora tepak-tepak. Kadang-kadang orang-orang yang Islamnya steril kan, piye kiai wong sapa kok dikancani, wes gak nyeleksi padahal banyak pembisik, banyak ora ngono ilmune kiai iku ora ngono iku. Ilmune kiai iki pokoke ilzam jama'atal mukminin wa in kanu usatan fasikin. Ya dong ya. Saiki kiai gede nak diundang acara cilik, apike teko apa ora? Oh. Berarti kola kila kada wakila kada. Angel ngelola sosial iku angel. Lah wong kudu ngaji ngene to. Mulane kula kepengin pondok-pondok sepuh kados Langitan itu ngajine kados kula ngeten iki. Ndak boleh satu versi karena muqtadul hal itu nanti banyak. Napa muqtadul hal itu nanti dan itu ilmunya harus banyak. Mari dhewe bangun orang yang berjuang fi misli hadzal zaman la budda ayakuna lahu madarik wa ma'arif lam tu'had fil ayyamil khaliyah atau fil ayyamis salifah. Harus punya modifikasi madarik wa ma'arif. Ya contoh gampang tadi. Dulu ketika zaman Hindia Belanda nggawe masjid itu wali-wali kudu urunan. Saiki ku gampang. Cukup kiai-kiai ini menarik cara pejabat sehingga pejabat seneng kiai. Nek wis seneng kiai di departemennya kepikiran nggawe masjid, nak seneng kiai kepikiran diisi pengajian. Nak kepengen ahli sunnah, ya kiai-kiai ahli sunnah wis simpati. Kemudian pengajian ini yang ngisi juga ahli sunnah. Mergo al insan abdul ihsan. Tapi kalau yang baik mereka kene merengat-merengut, akhirnya kene yang nggak dipakai. Bareng nggak dipakai tambah merengut. Jebule merengute jebule perkara ora entuk. Lah rek meneh kan. Mbon iki terus terang mawon dadi iki ben iki ngaji padha santrine wis ora usah tutup-tutupan. Wis tersinggung ya karepmu ora ya karepmu. Sing ngongkon ini ya sapa? Angel temen. Tapi ini bentuk saya merasa dulur nggih. Kula nganggep Langitan niku riyen bulik kula kandung ing awase teng Langitan. Kula gadah bulik namine ning Habibah niku riyen ngajine teng Langitan. Terus keluarga sarang Gus Bet nggih mantune guru kula angsal ning Farid nggih. Sedhe putra Gus Alawi. Dadi kula niku nganggep sampeyan ya santri sarang nggih Langitan. Dadi tak anggap iki ra ngaji lah wong nganggur. Daripada nganggur dolan ning kiai. Ngel-ngelo kiai sithik-sithik lah. Lah kula ya tak anggap sampean alim dadi tak dudoro takbir sing aneh-aneh. Lho cara sampean anggap bodoh mau tak ijazahi jalbu rizki yakin. Berhubung tak anggap alim ya tak ajak apa? Diskusi, tak ajak ngaji. Lah iya cara sampean ra alim tak kei ijazah apa? Jalbu rizki. Padahal ya akeh mandine, tapi ya jelas ya, terus ngancani wong macem-macem niku. Terus masalah sederhana. Ngilangi takabur niku, kata Abul Hasan Asy-Syadzili. Kula waos. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, niki. وبما لك عند الله أن تتعاطى من ال seterusnya ومع والمشي مع زوجتك إلى السوق في حاجة من حوائجها وركوبك خلفها على الحمار وغيره. Jadi kalau kamu untuk melawan sifat takabur, itu gampang wae. Kowe kadang-kadang yo ning pasar dan gawa barang sing dituku bojomu. Ini في حاجة من حوائجها. Jadi kamu ke pasar tuh karena nganter bojo. Terus jadi maksud saya begini ya. Islam itu kudu ana awame. Karena awam ini mayoritas. Kulo nate neliti ini sampai untuk bisyarah saking Pangeran. Sampai saya kita bedheki, rata-rata orang awam rezekinya kan dari pasar, yang nggak punya tegal, nggak punya sawah, rezekinya kan dari Nabi itu. Kalau melindungi pasar tuh kayak apa? Kulo nate neliti hukum pasar, kulo nate dulu tahun berapa termasuk peneliti ekonomi Islam. Saya termasuk orang yang bikin makalah tentang Islam yang nopo, nganalisis pasar. Pasar-pasar tenan sing fisik, buatan pasar saham buatan. Iku pasar ku barokah, masya Allah. Imam Ghazali iku duwe bab tentang pasar. Iku nak nyebut مائدة الله في الأرض iku السوق. Suguhan Allah yang milik publik itu pasar. Iku Nabi nak ngelindungi hukum pasar sampai ngendikan gini, لا يبيع حاضر لباد. Iku ning judule Imam Nawawi, باب النهي تلقي الركبان. Kalau baleni malih. Misalnya begini, ana wong utun sangka nek Langitan sing desa kudu sing jero-jero. Kan mesti ana desa, misalnya Babat kan mesti ana desa terbelakange, atau Kragan kan ana desa terbelakange dhuwur gunung. Wong utun-utun. Pokoknya wonge utun-utun terus gawa sapi. Sing perasaane wong desa iku untuk duit 5 juta wis wakih. Padahal harga sapi standarnya 20 juta. Ini bukan duit 5 juta sak kresek wis. Itu kata Nabi nggak boleh penjual sapi wong desa ini dipapak di perjalanan, harus benar-benar sampai, karena di pasar ini mendapat rego sing objektif. Karena ono sing wani nawar 10 juta, ono sing nawar 12 juta. Terus kedua, orang ini menjadi pinter karena ada kompetitor kan. Sampai Nabi kayak apa? لا يبيع حاضر لباد. Ojo geman wong sing terpelajar, hadir itu orang kota, bertransaksi sama wong desa. Nanti hubungannya mesti ngakali. Ngakali wong ngadali, bahasa lah semua wong ngakali. Bodoh iya. Nak basa Babat ya. Bahasa Madura ya. Anak menteri dadi pinter ora sing ngapusi ya serius. Jadi pasar itu didesain Pangeran akeh maklar, akeh kompetitor, akeh macam-macam. Iku مائدة الله. Sehingga nak ikut dicegat ning dalan, akhirnya wong kan gak terpelajar, ora roh rego objektif. نهى رسول الله عن تلقي الركبان لا يبيع حاضر لباد. Kayak apa Nabi melindungi pasar? Jadi pasar itu hukum yang luar biasa. Kowe aja nganggo hadis mau وشر البقاع أسواقها, iku hadise wali, kowe ora usah melok hadis. Mulane Mbah Mun anggere maca kitab, kok bangsa wong tirakat ngene, santri ku ora usah tirakat. Iku sing kepengin dadi wali, ki ora usah melok-melok iku, jare cara Mbah Mun. Nah, kenapa para nabi harus sering ke pasar? وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون. Semua nabi itu sering ke pasar. Karena pasar itu cerminan. Lho, kula nek ning pasar ku yo isin tenan. Isin mbek Pangeran, ra mbek sampean. Kula nu sering tuku mak-mak 5000, tuku sayur. Nganti sakniki takokno wong mriki, masyhur kula nu sering teng pasar. Tuku sayur ning mak-mak 5000, kadang 10.000, oleh muni alhamdulillah di bulan baleni. Kowe sing iso maca Wahab sangu nak kurang gremeng. Iki sing awam ra iso maca Wahab untuk dhuwit 10.000 oleh muni alhamdulillah. Bolak-balik. Kowe kadang wis kiai untuk dhuwit 100.000 ora iso matur. Kayak apa buruknya kita? Orang sing dolal dalil pentingnya syukur untuk dhuwit 100.000 ora iso. Iki wong awam untuk dhuwit 10.000. Dadi wong iku kudu ana isine lah. Mulane kula niku sering teng pasar tambah para Pangeran, mergo ana ilmune. Nah, sampeyan kan ilmune muruah, kiai ning pasar muruah ngene-ngene. Encen nak muruah pas-pasan ning pasar ya tuntas yakin. Kula alhamdulillah boten ngefek. Tapi karena berdasar ilmu tadi. Kenapa para nabi sering wayamsuna fil? Karena di situ tuh ada cerminan. Sebaru kayak nabi sering ning pasar, sing biasa bodoni, sing biasa ra bener terkontrol. Karena ono haibatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan masyhur kan, ada pedagang subroh ditunjuk ngene nabi, ternyata yang atas bagus, yang bawah jelek. Terus Nabi ngendikan laisa minna man ghasyana. Yes, nek ana EP iku ya dol jong tapi dakok dhuwur ben pembeli tidak tertipu. Nah, saya ingin misalnya wong soleh-soleh sering ning pasar otomatis jadi kontrol sosial. Coba baru kayak wong soleh-soleh, paling enggak soleh pas-pasan. Orang kudu soleh banget. Orang kudu sak soleh kula lah, cara oleh sombong ngono. Misalnya sak alumni Langitan, sak fasek-faseke ngaramno babi ta ora? Wis jawab ae. Sak fasek-faseke santri ndi wae ngaramno babi gak? Lah iki nak sering ning pasar, iku kira-kira bakul babi wani ta ora? Gak jawab ae. Mboten wani, mergo terkontrol. Terus baru kayak sering tuh kabar iku lho pojok iku ana bakul babi iki. Kan ana tahdzir, ana tangzir. Tapi nak sing soleh ra tau ning pasar blas, sing slono ngadol babi ya tenang, sing slono ngoten. Tetep ana barokah. Tapi aja niat delok bakul-bakul ayu. Iki kan cerita wong soleh, maksudnya iki cerita Pak angel temen kandhanane yo yo. Maksudnya barokah wong soleh-soleh sering ning pasar, otomatis ini jadi kontrol. Wong sing terang-terangan adol dida ya ana isine lah. Mergo bedina liwat ana santri Langitan, santri Sarang. Akhirnya sing adol dida iku gak nyaman. Dida iku sing getih dibekukan. Dadi ki delok wayamsuna fil aswaq. Kula riyen ya iskal. Kula niku kan mengkaji tafsir ya iskal. Mosok sak alime nabi, sak pareke nabi di antara sifate wayamsuna kan aneh. Mestine sifatnya Nabi kan nyuwun sewu jungkung ning bengi kan halal gitu. Tapi kadang Allah nyebut sifatnya Nabi itu sederhana. Ya nak jengkunge sekarang ra perlu dibakas bahwa Nabi qiyamul lail. Tapi kadang-kadang Allah nyifati Nabi ini innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna. Karena barokahnya Nabi sering ke pasar ini ada sistem sosial yang terbangun lewat haibatu Rasulullah. Ini mau misalnya nyuwun sewu sing adol babi isin, sing adol dideh isin. Misalnya sing ayu-ayu rada kathokan cekak ana kangkang liwat ya isin. Apa meneh nak nunjukno kang iku ora delok. Lah nak delok oh jebule padha wae ya ribet. Ya ribet aku ya ribet. Lah iki cerita ben sampean ngerti bahwa kabeh iku ana ilmune. Napa ana? Makanya dawuh Abul Hasan Asy-Syadzali wahjurhum rahmatan bihim la ta'azzuzan alaihim. Kalau kamu terpaksa membuat takzir atau memberi takzir, ojo niati ta'azzuz, kamu merasa lebih suci ketimbang dia. Iso wae santri sing mbok takzir indallah lebih suci timbang kowe mau. Duwe mental nakal kok ora milih ning terminal tapi milih tetep ning pondok. Kowe iku wong top. Maksudnya duwe sisi top lah, kok ora ikhlas temen kita ajak ngelemong. Ya jelas ya, terus niki napa supados clear. Ya supados napa? Supaya clear. Terus terakhir salasun min aslil iman al-kaffu amman qala la ilaha illallah. Kita tidak ngomentari siapapun sing lafadzna la ilaha illallah wala nukaffiruhu bi dzambin. Tidak boleh kita kafirkan hanya karena melakukan dosa. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin. Kita tidak mungkin mengkafirkan mereka. Ciri khas mazhab Ahlussunnah apa? Tidak takfiri, apa? Tidak mengkafirkan orang lain. Wala nukhrijuhu minal islam bi amalin. Terus wal jihadu madin sampai terusnya la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Jadi misalnya sak donya iki adil kabeh, tetap kita ini wajib jihad. Maksudnya wajib ora kok jihad perang niku mboten. Tetap ada yang perlu diperbaru. Misalnya ngeten nih, contoh gampang. Sak Indonesia, sak donya iku soleh kabeh. Penggaweane donga kabeh ning masjid istighfar. Oh, tetep tak revolusi kan. Tapi kan pun istighfar saya, Gus, tetep tak revolusi. Karena mau istighfar yo ono sisi salah. Sisi salah begini, misalnya lagi, contoh misalnya. Kowe istighfar ku ben apa ya? Jawab mohon. Sepuro dosane kan? Sepuro dosane ben mlebu apa? Swarga. Nah, ini swarga kabeh apa? Enak-enakan kan? Ngeloni widadari macam-macam. Ono hadzun nafsi ini. Tetep tak revolusi. Hari ini gak boleh istighfar, maca tasbih kabeh. Penggaweane istighfar kowe mlebu swarga, sekali-kali nyucekno Pangeran tanpa presentasi apapun. Ganti sesuk. Wah, sesuk wiridan subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Artinya apa? Ini pinternya Robiah Adawiyah sampai ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Iku ilmune ngono iku. Istighfar yo ono kacone. Aku muni kacau lho, ono sisi kacone. Mulane Robiah Adawiyah ngendikan apa? Wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita pun butuh. Mergo kowe istighfar kan mesti ning atimu piye jajan? Nang sepuro Gusti, nang mlebu swarga, nang enak-enakan mbek widadari. Kan wis trauma di bojo elek cerewet, jadi keinginan nang mlebu swarga itu kan malah langsung kurang ajar meneh. Kowe nak Gus ning swarga, lah kenapa? Wis ora ono salat. Berarti menang-menang kayak nganggep salat itu problem. Iku hebatnya Robi Adawiyah nanti ngendikan wastighfaruna yahtaju. Artinya gini, umpama donya wis adil kabeh, soleh kabeh, tetep ada pembenahan. Ya mau misalnya kok wong wiridan istighfar kabeh, kok kiai ini aku tak revolusi tetep. Ayo maca tasbih, bocah kamen istighfar ben disepuro dosa, pikiramu awakmu dhewe. Ayo maca tasbih. Engko wis maca tasbih, subhanallah, subhanallah, tak revolusi meneh. Ayo ganti kalimat sing luwih jamiah. Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy. Itu artinya apa? Membuat lebih baik itu tidak ada selesainya. Lane la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adilin. Mbok donya wis adil kabeh, perjuangan tetep jalan. Ya mau misalnya donya wis adil kabeh, istighfar kabeh, ada yang tetap perlu kita benar. Misalnya wong kok wiridane kabeh ning masjid, ya tak revolusi. Al ardu arduwah. Kabeh bumi iku butuh ana tasbih, nek kabeh ning tanah masjid, sing keduman masjid tok, pasar ra keduman, terminal ra keduman, prapatan. Mulane iku hebate Kanjeng Nabi, ju'ilat tanal ardu kulluha masjidan. Kowe sholat di satu tempat, jadi disalahno mbek Nabi, karena setiap tempat sholat adalah saksi kamu, makanya harus gantikan. Tapi misalnya ke gonta-ganti terus, duhur jamaah ning Narukan, maghrib ning dinti, iku kiai kok kurang penggawean. Tapi nak sak tempat nanti saksinya ndak banyak. Intinya kebaikan itu selalu harus inovasi. Makanya dawuh Nabi la yubtiluhu jawru jairin wala adlu adil. Dong ya. Sepakat ya? Sepakat. Awas nak ngedite keliru. Oh, dadi fitnah bocah ora Jawa ora Arab. Darani ra Arab irunge kurang. Darani Jawa ora Jawani napa? Jadi mulane kula setuju nggih model Quran itu setuju. Jadi Quran itu napa nggih? Ayat sing muji wong soleh nggih kathah, ayat sing menarik orang fasik nggih kathah. Ayat sing wong soleh frustasi nggih kathah. Kan wonten ayat dua orang soleh, yang satu cara berpikir agak frustasi, yang satu penuh harapan, ono sing ketiga cari aman. Jadi mulai dhisik wong soleh ku ya macam-macam. Ono sing kok sampean, ono sing koyo aku, ono sing ora jelas, macam-macam. Wa idz qalat ummatum minhum, pun niku terus tanda kutip, lima ta'idzuna qaumanillahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum adzaban sadida. Qalu ma'dziratan ila rabbikum. Jadi ketika ada komunitas yang sering maksiat, itu dua orang soleh berdebat. Piye ya piye, dikandani ta ora? Jadi sing soleh sitok ora usah kandhani, rai-rai ngono serang arah tobat. Sing sitok tetep ngandani, paling gak aku nak ketemu Pangeran wis tau nahi mungkar, jenenge qalu ma'dziratan. Ma'dziratan gampangane paling gak aku ketemu Pangeran wis tau ngandani. Tapi terusannya Ibnu Abbas yang nggak tahu itu satu. Nggak tahu bukan karena bodoh, memang nggak dijelaskan di ayat itu. Falamma atau amma nuhu an seperti terus ini Gus, anjaynal ladzina yanhauna anis su. Nah, kan saat terusnya itu kan misalnya apa itu yang kan terus falamma atau manu terus terus wa anjaynal ladzina yanhauna anis su. Yang diselamatkan tuh sing yanhauna anis su. Jadi sing mesti selamat iku firqatun sing tanha anis su. فكيف بالفرقة sing لا تنهى عن السوء. Jadi لا تفعل السوء tapi ya ولا تنهى عن السوء. Itu gak dibahas Quran. Tapi kata Ibnu Abbas, saya tidak tahu, tapi saya berharap itu pun dimaklumi Allah. Jadi ngadepi wong fasik itu ya wong soleh lah kadang berdebat. Kayak فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. Mulane wong soleh sing hati-hati karena kadang maksiat di sebelah itu dadekno dua orang soleh berdebat. Sitok milih sweeping misalnya. Sitok milih ndongakno. Sitok milih tadrijan, sing milih sweeping itu gak tegas. Sing milih tadrijan yo kabeh ku proses dul ora plang-plang. Sing golek aman, aku didonga, sing fasik ku mari tobat. Setahu tak jajal gak mandi, ya macam-macam. Iku kunane kuno wis ana seperti itu. Jadi kalau wong soleh sing mudah putus harapan itu لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم. Lha opo ngandani wong sing cara zahir mesti kena azab. Tapi jawab sing soleh penuh harapan قالوا معذرة yes piye-piye aku nak ketemu Pangeran paling gak wis tau nahi. Lah sing selamat sing sapa? Sing selamat sing أنجينا الذين ينهون عن السوء. Jare Ibnu Abbas sing mesti selamat tuh sing punya kiat nahi mungkar. Terus Ibnu Abbas ngendikan piyambak, lalu yang tidak nahi mungkar siapa? Tapi tidak melakukan keburukan. Abstain, ayo dekne ora nglakoni elek tapi ra aktivitas nahi mungkar. Jawab Ibnu Abbas, saya tidak tahu, tapi saya berharap itu pun tidak kena azab. Nah, ini yang terakhir tak cari-cari syarahnya ini, saya juga masih berusaha nyarai kitab ini tapi bilisan ya. Pokoknya tak obral lah ning jenengan, ning sinten mawon. Kalau nanti mau teng Musnad Ahmad ada orang soleh yang nggak punya nyali nahi mungkar. Saya ulang lagi, ada orang soleh yang nggak punya nyali. Tapi ya banyak juga yang punya nyali nahi mungkar. Sudahlah, semuanya kita dukung secara ilmu. Nah, ini lucu. Singkat cerita ketemu Pangeran, piye kowe iku maksiat ning bumi akeh ra wani nahi mungkar. Kena apa? فإذا لقن الله حجته, ini dawuh Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan dawuh Kanjeng Nabi, ketika Allah menghendaki orang ini tidak kena azab, padahal dia tidak pernah nahi mungkar. Itu Allah marahi hujjah, hujjah itu logika atau argumentasi. Jawab wong iku, kena apa ra wani nahi mungkar? رجوتك وخفت الناس. Kulo kan ngandani preman, Gusti, dijotosi kulo. Tapi aku kan ngongkon kowe nahi mungkar, ada urusan mbek jenengan gampang nyepuro. Lah iku dalile ngomong sing rada wedi-wedi. Dadi penting ku kabeh ku ana ilmune. Ngono maksudnya, iki mau cerita, sampean ra setuju ki ora, padha padha alime, paham ya. Dadi ini iki رجوتك وخفت الناس. Eling-eling apa lawe baleni رجوتك وخفت الناس. Napa? رجوتك وخفت الناس. Preman lagi mabuk mbok kandhani, "Mas, aja minum." Siapa si hizib pas mandi. Ya. Nyor. Pas jaduk ra apa-apa. Nah, tapi jare Pangeran, tapi kan aku nahi mungkar iku wajib. Ada urusan ambek. Ya jenenge apa? رجوتك وخفت الناس. Dadi رجوت arep-arep ingsun ka ing panjenengan. Maksudnya padha-padha melanggar, Gusti, ada urusan mbek jenengan. Lah ketoke ra pati ribet. Timbang urusan mbek manusia. Lah di sini ketok alimi ahli fikih. حق الله مبني على المسامحة وحق الآدمي مبني على المشاحة. Iku ketok alimi ahli fikih. Wae urusan mbek Pangeran iki wis rada musamahah. Enteng. Nek urusan mbek Bani Adam ribet, kanca akrabe diutangi 100.000 eling kowe. Arep-arep disaur, paham no? Kowe urusan mbek Pangeran bedigasan yene ya ono, asal urung keler-keler ijek diarep-arep tobaté. Kaya apa apikane Pangeran maksudnya lah daripada kula urusan mbek wong ngoten-ngoten, Gusti, ada urusan ambek jenengan. Dadi ora. Jadi kula cerita nggih sampean monggo setuju nggih monggo, mboten nggih monggo, tapi urusan ilmu. Sing jelas data saya lebih meyakinkan lah. Cara dari sekian yang saya baca itu. Tapi nanti kalau sampean punya data yang lebih baik, maca Syarahe Musnad Ahmad. Ya mungkin kalau tak guyung kitab kira duwe kok maca syarahe. Musnad Ahmad itu ora usah syarah tok iku 14 juz. Gedene sakmene. Yang bisa menandingi saya itu nak sampean kula mun maca Musnad, sampean saya baca syarahnya ada begitu, Gus. Kula taslim. Tapi kita ora duwe. Ya lagi apa lo ya? رجوتك وخفت الناس. Jadi Allah رجوتك وخفت الناس. Jadi kata-katanya kabeh sedanten ngoten. Mergo إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ولا أبالي. Jadi sing penting urip itu selalu diharapkan mbek Allah Subhanahu wa taala, selalu berdoa. Ampun nggih, Al-Fatihah.